Ya. Ayo ganti sapa? Mbok aku digoleki sing lemu-lemu kuwi, Kang. Sing temanja-temanja kuwi. Ayo Tin, matengna Tin. Ya. Tatin menang, ngadeg menang. Ya. Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak, wong wedok raine galak ngene iki. Ah iya. Sinten? Ning Ayu, Ayu ning Pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Ya kuwi pasuryane piye? Ledek. Sia-sia lho. Antil lho ora bocah engko nek terus don atine ora gelem melu, cah atine saka watu kuwi. Tak bakal dhek don. Antik iki ayune ro ketara. Semester 8, semester 9 ayune ketok. Iya, nek Ika ki seorang wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus, iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa ki sinden muka pekok. Pekok piye S2 e. Ameng S2 e kok pamer. Aku nyatane mau tuku 3 yo entek. Apa? S2 iki sarjana 2. Aku nek pisan kas mlebu kono anu fakultas. Piye? Bar S2 kon fakultas. Fakultas mlebu meneh dadi dokter. Ngomong dadi dokter e bangga. Kene aku ki S4 yo ora apa-apa. S4 ki apa? Samsung. Aku ora HP ora. Tatin ki muka galak. Ayu kae. Wanita muka selalu curiga. Iya. Iya. Jadi bojone obah sithik iki mesti curiga. Pamane Neti itu wanita muka yang selalu dimarahi. Ayo. Wong wedok nampa kanane meng kaya ngene diapa-apake meng nggih. Kula mboten kok nggih. Nah, nek sik pojok dhewe kae muka Betari Durga. Iya. Semua ngarani wong ora. Ayo Tin, nembang. Napa, Pak? Saiki ana pamundutan pirang-pirang. Iya. Arep milih apa kowe? Lali janjine kembang rawe. Apa? Kembang rawe. Ya. Nggih, ngono. Karo penonton kok iya. Ya ora apa-apa, nggih. Iya. Nah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Jakarta. Oh iya. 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 Jenengan kemutan mboten, Pak? Apa? Naik kereta gantung. Piye ngapa? Medun saka kereta gantung sikile ngoplok ra iso mlakune. Ayo wong peden kok. Batinku iki dalang kondang jebulane ya wedi karo ketinggian to iki. Oh, aku nek rupa ketinggian ki fobia aku. Aku ora tau numpak pesawat aku mula mau bareng kanca-kanca nek muni tak ora iso turu aku. Pikirane tekan ndi-ndi. Ku jenenge fobia ketinggian. Lah iki nek ya ora dhuwur banget to nek meng kereta gantung niku. Nek nek meng sikile ngoplok ora konangan sapa-sapa. Aku iki nang Taman Mini kok ngedep warung kok ngulungke dhuwit karo tumbas. Jakarta tumbas. Lah aja cara desa. Lah ketonto lho, ketonto nek nang Jawa itu tumbas ngono. Bang. Bang apa? Beli bang. Lah jenenge sapa? Ayo kuwi nek lanang ki Bang. Oh, Bang. Oh, nek wedok kredit. Nek lanang Bang, nek wedok Neng. Ayo Neng. Di sini semuanya Kak ono nek anu ki. Kakak saiki modele kakak. Iya, Kakak. Nyebut sapa-sapa kakak. Ayo kita tuwa mesti Kak, mohon minta tolong enggak difotokan. Oh iya. Nggih, niki napa wau? Kembang rawe. Oh iya. Ngapa lho? Iya, sabar to, Pak. Iya. Oh, aluse kaya ngono kok tok unekke sinden galak. Mengurung kuwi. Oh. Ya saiki wae. Joget rene. Bar ampun disawer duit, Pak. Disawur lemah mawon. Zora eman-eman le dandan 2 jam memang disawur lemah. Ya, dan dibawane. Bawane napa nggih? Lah tak karepmu.
Nggih, bawane nggih kadung tresna nggih. Ayo, ngaku kadung tresna ora apa-apa. Rina wengi. Rina wengi dadi ati. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Kuwi lho kae lho. Kae bapake kae wis ngatung-ngatung kok. Ngatung. Oh, lagi muni wis ditungi to. Oh, wis. Mulah. Matur nuwun nggih, Pak. Panjang umur, banyak rezeki. Amin. Yo, sapa sing pengen dongaku nggih ndang ayo. Bungamu ra mandi. Dies ditungtunge kok ora weruh. Ayu lamur. Lah kalau tak sih tak delok mburi-mburi barang iki lho, saking akeh lho Pak tengen mriko-mriko barang. Nika ya tekan pojok kono. Ya wis ben. Tanpa temah lara asmara. Ya, mangga. Lamat bos. Itu deh. Kembang rawe lamat dengkulmu melocot gitu. Ya, ndak salah. Gareng galai raja majama. Yo mangga. Ya. Jogetane mau latihan neng rest area. Masuk.
Tindenku goyang kabeh liyan. Ngene iki men ora ngantuk. Ah iya. Nggih, Pak. Ki mau ya ana pamundutan saka Podang Kuning mau Elisa wis ngaturake. Oh.